Ya yang nggih, Bang. Jan. Satopan di sholatku dan kesisihanmu Pos sektor Pak Baron Erak Negarin Pos apa mungkin oke itu dinyanyi terima kasih matur nuwun. Nggih sembah nuwun Mas Sidokerto. Terima kasih. Lah lah kok repot-repot ngopo to, nggih. Sembah nuwun. Nggih. Mungkin tahun depan lebih meriah lagi. Amin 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 amin. Nggih. Amin. Nah, bakalan sopo sodako rezekine yo iya turun baiko kodumane dinabur dening Gusti Kamoga amin. ning waton ikhlas lho. ikhlas Nah, alhamdulillah Rabbil alamin. matur nuwun Mas Sidokerto. Tambah kata nggih. Terima kasih. Loh. Iya. Ayo main penak ya. Terima kasih matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun nggih, Mbak Lurah. Ya, Mbak Nur. Bisik kalau halo Oh, lah. Hebat napa wah, elok, terima kasih matur nuwun. Wah, elok banget aja. masa lalu kamu terbang canggih nggih Wah, elok sangat. Terima kasih. Matur nuwun Mbak Bin. Ya, oke. Serampat ke, Cok. Serampat ke, Cok. Yo, Mas Kembe. Ya.